asine niki wau kan mboten saged Rama. Heeh. Amargi niki wau kan saking Purwodadi. Cabut wau jam 6 maghrib terus langsung bablas teng mriki asine kan nggih lek diarani kesel nggih kesel nggih to. Iki mau kok Purwodadi. Nggih. Jawa Tengah. Nggih, Jawa Tengah. Terus diarani ngantuk nggih ngantuk. Ning niki wae Pak Siswanto kan pun dangu to ngebele. Nduk tanggal sakmene to mriki asine kula niku ameh ngomong mboten saged niku kok nggih pekewo akhire wis kudu iso penting dina iki teko bah dibayar ora masalah. Ora masalah yo. Soale pun lunas kok sakne. Sebabe wis lunas. Pun. Oh ya, dadi aja mikir bayaran. Nggih. Mungkin jenengan tambahi nggih, Mo. Iya wis tak tambisirmu pira bapak ki ora kabutan lho. Ngono. Ya jar jumeneng kaya ngopeh jan tenan. Lah aku ro sampean wiwit saka kelas umur 4 tahun lho no. Inggih ta. Lucu-lucune biyen. Nggih, cilikan kowe jenengan dusi yo. Apa? Cilikanku. Jenengan ta sing ngedusi. Lho iya ta mesti ta biyen bapakmu Benjing nek jenengan pun sepuh kula sing ngedusi nggih, Mo. Purun. Nyapa lho kowe mosok mikir aku lho tak ngedusi aku repot men lho kowe.